Assalamualaikum. Bismillah. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad wa salim. Dulur-dulur NU kabeh. Nggih. Enjing punika dinten kaping pinten 11. Kula kampanye kayak partai politik kayak kula kampanye bakal calon Ketua Tanfidiyah PCNU Kabupaten Karanganyar. Nah, injing punika badhe kula aturaken tafsir nggih. Tafsir singkatan NU menurut teori cocok logi. Ya, ini kathah kiai sing ngendika, kula sering mireng nggih. NU menurut tafsir cocok logi. NU niku jarene siji no smoking, NU smoking. Jarene ngoten. Dadi wong NU senengane udud, ning kula mboten udud mergo wedi boros. Mboten haram riyen nggih udud, nang pondok malah ra udud padahal pondok NU ngoten. Ora kabeh wong NU udud. No smoking, NU udud, NU smoking jarene. Nomor kalihipun niku NU nunut urip. Nunut urip. Jare Mbah Kiai maksude piye? Duwe duit sithik, ndek tenaga, ndek pikiran, ngono, mbah warga, mbah pengurus, ya sesuai dengan kemampuan tentunya, ngoten nggih. Nah, titip-titipne nang NU ben urip selawase, jare ngono, mergo ulama sing sae niku senajan wis dikubur tetep tesih sugeng, jarene ngoten. Itu menurut para kiai. Jadi NU nunut urip, gen melu urip senajan wis dikubur ngoten. Nunut urip dadi duwe apa wae, duit, bondo, donya, tenaga, pikiran, donga termasuk. Nah, di wehke NU sesuai kemampuan. Sing nomor 3 iki elek jare Mbah Kyai, awon jare Mbah Kyai, ya kuwi nunut urup. Dadi nunut urup. Piye maksude jarene nunut urup iku? Nek bantuan duwite didum-dum kok endi? Ngono jarene iku jenenge nunut urup yen melu mangan akeh. Ngono. Dadi rayan nek bantuan tinggi rayan. Ngoten nggih rayan orang nggih umat, maksudnya neng pribadine dhewe iku jare Mbah Kyai nunut urup. Nah, di ora urip ning urup. Nah, ngoten misale pengurus pengurus ranting, dadi ketua apa lah pengurus untuk bantuan kok caleg pokok pemerintah 10 juta misalnya, sing 5 juta tinggi urip dhewe ku jenenge nunut urup. Ngoten tafsir ingkang kula tampi saking para Mbah Kyai mboten siji loro